Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita waos doaipun kados biasa nurunin bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu jamaah sedaya, kita nerusaken materi ingkang kita bahas pada pertemuan yang lalu. Samangkin ingkang terakhir kita bahas wala yajibu ijtinabun najisi, bab najis ngoten. Kalau inane ingkang terakhir niki wa qai'u maidatin. Salajengipun bab najis ingkang dipun bahas, bahas menika wa qai'u maidatin lan uta-utaan saking waduk utawa weteng. Wa ilam yataghayyar lan senajan to ora uwah apa koi. Ngoten. Sing dibahas sak mangkin sing bab niki ngebab ning anu nggih, napa ngebab ni najis, sing dihukumi najis ngoten. Menika uta-utaan sing medal uta-utane waduk. Waduk niku weteng. Jadi sing dimaksud uta-utane teko weteng niku dos pundi? Wa huwa utawi qai'u maidah iku arraju perkara kang bali ba'dal wusuli sakwise tumeka lil maidati maring waduk utawa weteng walau ma'an lan senajan anane apa rajik niku wau rupane banyu. Dados sing diarani uta-utaan teko weteng, teko waduk niku sesuatu sing balik. Lek balik iki berarti napa? Ana didahului oleh budal ngoten iki. Dadi lek balik iki wis budal nggih. Terus balik ngoten. Berarti maksudnya ngeten, lek teko waduk lek weteng berarti ana perkara sing mlebu sadurunge wetenge rongan isine. Dileboni sesuatu wis sampai teko kono, sampai teko napa weteng utawa waduk iki kasar nggih. Waduk niku. Weteng ngono nggih, teko weteng. Lah mantun dugi ngriku areke balik. Wah areke iku apa medal malih ngoten lho. Lah niku termasuk dalam kategori qai'u maidatin. Senajan to rupane bentuke kahanane niku wujude iki banyu. Ngoten. Dadi senajan to misale jenengan ngapunten nggih. Mari maem. Misale mari maem tuku terang bulan niku lho. Ngoten. Terus dimaem, terus dilek matur nonton jenengan ombeni. Toya petak. Lah, terus entah karena suatu hal jenengan mara napa? Wek ngoten. Nah, pas wek niku sing metal mboten terang bulan sing lembut. Tapi banyu kayak bewening ngono misale. Ngoten, bewening ngoten. Lah niku tetep
iku dihukumi dadi najis kranten hukume dhek koyun maidatin uta-utaan teko weteng senajan to sing metu mung banyune mboten sing sinten terang bulane krana kerasan nek jero dadi ora melok metu ngono lho maksude ngoten nggih kerasan nek jero ngoten dados niku dihukumi najis amar raja anapun utawi perkara kang bali qabla wusuli ing dalem sadurunge tumeka ilahi maring maidah utawa weteng yakinan hal yakin au itimalan utawa dene emperake ya falayakun mengko ora ana apa-apa rojik niku wau iku najisan najis wala mutanajisan lan ora dihukumi ora barang kang kena najis. Nek misal sesuatu sing kita masukkan nang weteng liwat mulut niki kok dhek gurung teko nggen weteng kono gurung teko nggene gurung teko weteng ngoten terus dhek balik mungkin sik teko tenggorokan maka itu tidak dihukumi sebagai koyun maidatin utawa uta-utaan weteng. Ngoten. Dadi jenengan misale napa ngarani? Kesenalapan apa napa terus keselek nggih keselek terus metu ngoten. Lah posisine makman utawa minuman wau ketika jenengan napa ditelan dilek ngoten. Niku posisine jenenge kene. Dereng sampai teko kene. Ngoten nggih, dereng sampai teko mriki. Baik itu jenengan yakin utawa diemperne. Ngoten. Maka sing kaya ngoten iki fala yakun najisan wala mutanajisan. Sing kaya ngoten iki wau barange dihukumi guduk barang najis lan guduk barang kang kena najis. Siji lho nggih, najis lan barang kang kena najis. Lek najis niku sing ngeneki, lek barang kang kena najis barang sing dikeneki najis. Nalika barang urung dikenani najis hukum pun suci. Tapi ketika wis dikenani najis, maka hukum pun katut najis. Ngoten. Dadi sing terang bulan balik nang terang bulan. Contohnya terang bulan. Ini kan jane pas adem-adem ngeten iki. Ene terang bulan gara tok uang itu koyoke lho nggih kaya enak ngoten lho. Ngoten. Niku jenengan mamah, nggih jenengan mamah terus dilek. Lah nalika ngelek gurung teko kene jenengan ki misale kok moro diceluk sapa ngoten apa kagunge apa Bu, lah pas ngelek kok Bu, ngoten. Metu. Ngoten, ya ana sing wutuh, ana sing lembut ngoten ngoten. Metu. Lah, metu ning ngeten terus metune jenengan banding lu jibrat nang napa niki? Lek wong lanang sarung utawa klambi, nek wedok utawa rukuh. Ngoten. Maka lah jibratan ini mboten dijibrati mboten dihukumi najis. Ngoten. Niku contone wau napa? Terang bulan istiqamah. Termasuk minuman. Jenengan minuman keselek kok posisi jenek kene. Jenengan niku ana yakin lho nggih, yakin lek ancene urung teko weteng utawa diemperke. Wo yo ngemperke maksudnya ngeten. Wong urung teko weteng wong aku mesti lagi nglek ngene terus keselek. Berarti kan jek teko kene. Lah kuwi diemperke. Ngoten. Berarti sing ngoten niku tetep dihukumi enggak najis. Ngoten. Tapi senajan ora najis, dupene jenengan ngertos ora najis nggih. Ana wong sing wonge niku kerjik niku napa nggih? Dadi lek enek najis iki jan napa ngeten lho, cuwincing-cincing ngeten lho. Apa jenenge? Ya mbok ngoten niku pokoke. Dadi enek apa ngoten misale enek aku nang masjid enek telek napa telek cecek ngoten. Wah, munggir waduh niku wayu. Lah roh jenengan gregeten roh model kaya ngoten niku. Akhire jenengan niku napa? Kemu banyu niku galon niku misale kemu terus nggih apa napa mboten dilek lho nggih kemu ngeten terus rucuk ngoten. Kerucuk niku kan pinara. Lah napa kruk-kruk ngoten lho. Terus jenengan ngertos lek mantun niki jame wongi biasa lihat kene kate mlebu nang masjid ngoten lho. Ngoten niku ora pas kan jenengan kombure bro disemburi nang wongi lho. Ngoten niku. Lah kono wong kuwi mungkin fikih urung mateng bab niku. Akhirnya rumangsane semburane jenengan najis. Jenengan dawemen kono wis ngerti fikih. Dadi sembure dawan wonge kan mesti bingung. Oke balik yo ganti klambi. Nggih ganti klambi teko kene kait mlebu masjid jenengan nyegat malike cagak kita wong iki sembur neh ngene. Jenengan padha karo nggih dulinan wong liya dupane pampoke ndak oleh dan ngoten ndak oleh ngoten
Dadi ora enek lho sing muruki kaya ngene ku ora enek lho ya. Ngoten. Dadi lah kagem kula jenengan napa yakinan au ihtimalan. Ngoten tetep dihukumi mboten najis. Khilafan kalian bedani lil qafali mari Imam Qafal. Ngoten lek Imam Qafal mboten ngoten. Kun wa aftalan aweh fatwa sapa syekhuna guru ingsun guru kita ana sobia sak temene bocah. Ana sobia sak temene bocah iku idza utuliat kalane den coba sapa sobi bitatabu ilqoi kelawan matumpo-tumpone mutah. Bocah cilik diuji karo pangeran tegese dikei coba dhek niku mutah yang napa nggih sering matumpo-tumpo niku dadi diluk mutah ngoten lho. Ngoten. Kan enten bayi. Lah ngoten niku kan dik mutah ngoten. Berarti kan termasuk ubtuliyah kenen pacobane karo pangeran. Ngoten. Ufia monggo sing kaya ngoten niku dening ngapura. Utane senajan to utane wis teko napa? Weteng. Uduk waduk lho ya, weteng nggih. Weteng ngoten. Niku perut nggih perut. Ufia monggo den ngapura ansat yi ummihi niki sing di ngapura apa ansat yi ummihi saking kok ngene ansat yi ummihi saking barang kang damel nyusoni ibuke areke masa arep muni apa kono sing nyusoni apa ta ibuke areke lah ya kuwi masa ana liyane ngaten nggih ansati ummi saking barang sing digawe nyusoni ibuke sobi ngoten mawon ibuke bayi kene sobi iki man nggih ad-dakhili kang mlebu fi famihi ing dalem apa tutuke bayi kok nganu men cangkeme bayi ngono lho wis nggih dadi pun sing mlebu nang cangkeme bayi niku nalika ibu nyusoni sing mlebu niku lho nggih niku lek bu napa sing mlebu iku kena utang-utane si bocah di ngapura maksud iki hukum najis tapi sing di sepura ngoten sing di sepura sing kula tanglet sing di sepura bocahe apa sing dilebokne nang cangkeme bocah iki sekedap ufia mongko den ngapura ansat yi ummihi saking saking ngriki munine pentile ngono e nggih bapak leres manane nggih yes ansat yi ummi saking ngonoane ibuke sing nyusoni ngono nggih ad-dakhili kang mlebu dadi ndek ibuke lagi berarti nggih ad-dakhili kang mlebu fi famihi ing dalem cangkeme si bocah si bayi ngoten lha nek kita pamane bocah ngoten anjene nek sing susone berarti kan si bayi lah ngoten to aja ngene bayi tuwek lho ngoten dadi sing dihukumi di sepura niku sing dilebokne nang cangkem bayi sing kena utah-utane si bayi niku wau ngoten nggih dadi jenengan krana belajare ngajine bab najis toharoh tuwunanan akhirnya jenengan pas mungkin jenengan cik masa produktif terus dia anak nggih terus pas nyusoni ngoten lah anak ini pas ngene mutai bocah niku lek pas mimpi jenenge apa gumoh ngoten lah gumohane niku ngeneki anune jenengan niku terus jenengan muring-muring aja ngono ki najis nduk iki najis le untung bocah ora iso ngomong lek iso ngomong ora mimik ya wis lho kenapa nih ngoten nggih dadi itu ngriku dadi niku den ngapura pun mboten kantuk mandek lho niki laan muka bali ora saking napa ngarepe sekedap terus cari nanti niki sadi ora saking ngarepe sekedap ngeten ora saking barang ngarepe cangkeme si bayi ngapunten wis kudu nerangne lho fikih iki piye ya ora pun ngeten kula nggih contoh ngeten wis ibu paham nggih ngeten pokoke iki ndek sing dinyusu lah niki kan enek sing dimut bayi gitu lah nalika cangkem bayi ngemut ngeten sing dimaksud muka bali niki ngarepe cangkem berarti sing iki
Kudu sing mlebu nang kaya bayi. Ngoten nggih. Oh, bapak-bapak bayangne warna-warna oh. Dosa lho, dosa. Dan dadi sing di ngapura ki sing iki lho sing dipun bayi. Lah sing gak mlebu sing bagian iki nih, nggih, bagian sing nyonggo iki, sing nyonggo pucuk emang lho maksudnya. Iki kena napa? Kena utal-utane niku gak dihukumi di ngapura. Tetep golek ya wis mari mimii, mari terus iki diombah. Ngono wae. Ora sosok napa kurwecik napa? Napa jenenge? Sedih. Sedih ora sak ngono. Najis iki nduk najis lek. Yo aja sampe ngono. Tenan niki nggih. Tupane ngaji nek pondok suwe ngono perwate anake sampe koyo jijik nyawangan gumu anake. Yo. Terus niku sing pertanyaane sing muncul sakjane iki Jawa apa ora ngono lho. Lek wong Jawa ora ngono ngoten nggih. Tuh wong kula rumiyin nyawang napa? Mbak kula jek nalika nyusoni si yogane niku. Ya wis ngoten niku. Bahkan ngapunten nggih. Kadang nggih ya ngomong wong wedoke dhewe iki lho Pak sedaya niku. Jenenge arek niku kadang nggih lek nyuwun mimik niku kan ya ora ngerti nggon to. Nggih arek lek nyuwun mimik niku lho. Nggih ora ngerti nggon, mbuh papan rame, mbuh papan sepi, mbuh enek daya, mbuh ora. Lah ngoten to. Wong wedok ibu seorang ibu niku ndak nyawang lek wis kadung tresna karo anake nangis njaluk susu ora nyawang. Enek daya ora, enek wong ora wis pokoke ampre bocah iku ndang mimik. Lah ngoten to. Nggih. Kadang enek daya ya wis pokoke didelesep ning sori jilbab ngoten wis. Kadang ngomong-ngomong ambek daya iki lho, ambek kok daya sing teko lho. Ngoten niku makane lek pas nyusoni kula nyun tulung pesen nggih. Lek saiki wis ibu-ibu sebut-sebut sing anak-anake dikandani. Ya tuwek ra tau manak jadi. Nggih. Wis kliwat ngoten nggih. Anak putu sing dia kandhani anak putu. Pas nalika nyusoni anak, ngapunten, jenengan seorang ibu siji, aja kathik ngomong ucapan kalimah sing nulayani sarak, kasar, terus arah maksiat, mungkar, sing rusuh-rusuh, ngoten nggih. Lah jenengan kadang napa kadang enten niku to. Dadi ketekan daya padha wedoke kanca pleketek. Wis anake dilebokne jerone napa kudung disusoni. Lah anake nyusu ibuke rasan-rasan. Lah nalika rasa-rasane kan anake kan nyedot si banyu susu. Akhirnya waktu karakter ini loh, ngapunten, sangat mungkin itu masuk nang si anak. Makanya ibuke sedina rasa-rasan ping 3 anak iso ping 5 ping 6 barang. Ngapunten niku ngapunten. Pun dadi kula semerapi ambek rumit tasik SMA niku Bu. Pas wangsul numpak mikrolet. Jenenge enten tiyang cik yo rupane yo gane tasik niku cik kait awal setunggal niku, cik alit ngoten. Dan niku tuh mobil niku nangis kaya wong mutah. Intine kate asline niku mulai kula berangkat nitih numpak anu niku pun semerap wong nangis ini dimulai motor melampah. Ketinggal bocah niku njaluk mimi. Senajan ngomongnya cik urung teteh. Bu, mi ngono. Tapi ibuke ngerti krana iku nek ngene mikrolet. Kan ndak mungkin arepe ngono ngoten. Karepe niku engko ae mudhun mikrolet. Engko ae nduk ngono cara jalane. Lah itu semayani ngomong pisan pindo. Jarak sak kiloan perjalanannya kalau mandap niku sekitar 2 kilo 3 kilo. Oleh sak kiloan anak ra krek semayani. Nangis ngejer-ngejer niku. Akhirnya napa? Sing si ibu pun, Bu, jenengan mimiki ditutupi kali jilbab. Saken yogane nangis sampai kabeh ngomong supir bareng ngomong ngoten. Oke. Jadi niku lah napa ampun bertahan terus mempertahankan rason kan wonten cara ya menurut dijelasno ditutupi ngeten. Wis sing sae ngono. Oh, ora kadang-kadang niku wis pokoke anake nangis dibuka ditokne delondong ngene kaya ora ditutupi. Yo, ora mesakne bayine. Wong kiwa tengene lho sing mesakne. Ngoten niku lho ya Allah ya. Pun apunten dadi mboten teng anu niki, mboten teng liyane sing sing dikencut bayi nggih, ngoten. Pun. Ya iki mung teko kono barang lho. Tapi lah nek ajene ngoten iki. Ngoten. Pun.
au mumasihi utawa kang den gepok si digepok fi menapa cangkeme bayi. Dadi ngeten. Senajan to misale nggih misal teng ndukur niki wau ora kecipratan. Ngeten nggih ngapunten nggih. Nah ngeten si Bu. Sing kan sing dincetan sing niki. Gitu. Manten ngoten sing ngriki misalnya ngriki kenek, mboten mergo kenek niku mergo utane si bayi nggih. Lah sing jarak ini kan mboten kenging, sing dhuwure enggak kenek. Tapi jenenge arek iki pas napa? Oh, pas polah. Jenengan tingali yo jenengan biyen cek cuwilik nika, kadang ibuke keturunan no, anake wis mau menek mimik lah ngoten ngoten. Hati-hati lek jeneng ibu-ibu anak ini ki kanggo anak putu lho ya. Lek pas mimik anake, lek keturunan ngoten lawange ditutup kamare. Pokoke nek jero kamar. Krana wis gambleh ra karu-karan niku. Tenan niku. Bocah cilik ini kan ngoten mimik. Pun. Niki sing niki wau kan mboten dihukumi najis krana ora kena utan. Lho, terus si bocah niku polah, akhirnya lambene niku wau terus nemplok nang sing dhuwur niku wau sing maune enggak kena utan. Lah kena napa banyune utane si bayi wau sing kena kene. Makane niki dihukumi najis. Ngoten. Lek kaya ngoten najis bukan berarti terus jenengan jijik. Najis ora jijik kan susune anake gumane iku mang. Lek sampe gumane anake dihukumi napa sampai jenengan dadi ibuke rumangsa jijik lah kebacut no. Nggih ta? Dapat hukum najis maka nanti ketika mau sholat kudu disuceni ngoten maksudnya. Pun. Kamiratin kaya dene paru-paru. Oh, paru-paru. Sik terus disambung dhisik nggih. Walabani ghairi makulin lan poane utawa susune barang hayawan kang ora kena den pangan. Ila adami nang kejaba anak Adam. Pun. Dadi kaya paru-paru lan susu hayawan kang ora kena dipangan niku dihukumi najis kecuali bangsa Adam. Dadi paru-paru lan napa susune anak Adam menungso niku ora dihukumi najis. Sing dihukumi najis termasuk paru-paru, ngertos paru-paru nggih. Paru-paru ini jenengan belah sapi ngoten niku lho, ngoten niku. Lan poan sing napa ghairi makulin sing ora kena dipangan daginge. Sing ora kena dipangan daging kaya apa? Ula. Lho ora oleh lho Mas. Ora kena iki maksudnya ora den halalke ngono lho maksudnya. Ula, celeng, babi. Nun kir nggih, tapi aja madhep teng kula ngono. Lah muni kira madhep kula lah ya Jan. Nggih niku. Terus napa balik? Nah, oh kicang kantuk, kicang malah nggone beburon biyen lek Wali Songo pas ndam napa ngkei fatwa nang kerajaan iku anak napa pangeran-pangeran lek berburu ya buru kidang terus kancil ngoten niku ngoten. Dadi mulai biyen mesti kandhani niku aja celeng ya mriki ngoten. Dadi celeng babi asu niku wau ula terus kewan sing cucuke lan cakare landhep napa elang nggih, elang. Lah nek ngarani badol. Gini apa? Bidu jali ya katut. Ulung katut. Sing luwih cilik alap-alap. Ngertos ya alap-alap? Niku ndak oleh. Terus lek manuk sing jenengan semerap cucuke sing ngumuni niku manuk napa? Betet. Manuk betet terus nurun nang rodok meh oleh. Tapi enggak oleh tetep ora niku landhep niku. Sing tetet ngene. Manuk napa ngriki? Sing punten nirokne senes. Biyo tunggale badet niku. Senes, gendilang senes. Sing ngene tetet lho. Cendet. Nah, ngene kula pentet. Ngriki napa? Cendet. Lah niku ngoten. Niku wadepol niku anune. Masalah. Lah ngoten-ngoten niku sing mboten-mboten kantuk dihumi-humi najis ngoten. Lek manuk sing model kaya ngoten niku najis selagi ya sing teles-teles niku sami kalih napa keceleng utawa kirik niku sami. Rin kan maturake to. Jenengan pas peti budal nang masjid, terus enek kirik liwat jenengan
sakjane kate nyopo ning ra iso ngomong ngono lho karepe. Arep nang masjid to, Kang. Nah, ngono lho. Tapi ra iso ngomong, mek nyenggolne awake tok nang sarung jenengan. Sliut ngoten iki. Jenengan toleh, "Oh, kere." Sing kene muni, Lah kan ayo kere. Mboten kondisine si awake kiri niku garing. Ora nek teles-teles sih kondisi terang tang-tang ketika ora udan. Ngoten. Terus matene jenengan ketok nek kono jenengan toleh. Oh kok ana ulune. Ngoten. Terus jenengan kebati ngene. Lho, dikebati. Garing lho nggih. Maka wis suci. Ngoten. Mboten. Tapi lho ngoten, lek pas dhek nyinggol nyopo jenengan wau sliut yang masjid to Kang ambek sliut ngoten niku. Terus dhek nggih pas ulune niku ana teles lek utawa sarunge jenengan teles. Terus ketempelan ulune ngono. Maka gampangane cara bahasa sekolahan zate ulu mang campur banyu sing nek sarung jenengan terus nyawiji karo sarung. Lah kuwi ten mukul ado. Paham nggih? Dadi sing garane najis niku teles-telese zate si hayawan iku. Teles-telese apa? Ya iler, banyu mripat, terus teleke. Ngoten-ngoten iki lho. Maksudnya, iku sing najis. Lek garing ngono mang, kok nyelit ngeten niku. Terus tapi lek ulune selagine jane kono nggih, masa garing, iku dokumen najis. Garing lho nggih, tapi ulune jek ketok. Lek ulune wis diguwak ngene, garing kabeh, maka suci. Makane ngapunten nggih. Wong Islam niku krana najis mukuladah dianjurkan untuk tidak ngiku. Sing oleh ngu kejaba kirik sing memang di napa nika? Dilatih lek nggen basa anu kuwi kemawula. Jaga tegalan. Lho nek Arab niku ngapunten zaman Kanjeng Nabi sahabat nek sing ngukire nggih jaga kebun kurma. Ngoten. Tapi ya angel ya jaga napa? Jaga saking kranten apa? Contoh dek lek misale kayak imamne ajang bareng kan sing cakane dilatih bareng kan telesane dilatan lho. Kan nyawiji maksudnya menyatu dengan si wadah. Ya lah ade iso memastikan ya lek ora moro-moro si arek iki moro-moro nang pawon pas gendong ndek moro-moro ngombe nek kono lek iso memastikan ora masalah lek memastikan ora. Jenenge wong bocahne kan rada telaten kuwi. Maksud telaten ki sapa ngono lho, ngoten. Lha kok lek turu nek nggen kursine jenengan, ya lek ora ngiler. Ngomong kiri niku kan ambek napa ngoweh-ngoweh ambek ngonggos-nggos ngene kan ditetes ileri. Ngoten. Maka sulit untuk menjaga niku. Maka rumiyin nek carane niku ya wis, nek tegalan niku digawe omah ya nek kono ora nang toko kono. Ngoten. Tapi sulit awet nggih ngoten niku. Langkung saya ora sanging ngire nggih. Ora usah. Ngoten. Angel. Engko lek pas jenggong-jenggong lo tanggane gebrebek lara untu mesakne kok. Ngoten. Kadhe lek jenggong masuk ngono ngerti nek wong lara unturan kan ora ngerti. Ngoten pun. Wajiratu nahwi bairin lan napa niki? Gayemane sepadane unta. Nah niki pun katut najis. Nek kene ngomongne unta nek dhewe ra nek unta ya sapi niku lho kebo, jaran. Ngetos gayeman nggih. Jenengan tingali lek dereng nate mirsani sapi pas nderum niku lak maem terus digayemi. Jenengan tingali. Tower sampai merem-merem ngono ne. Tower sampe celegup. Ngono. Metu neh ngoten. Jenengan tingali. Nggih niku tuh sing gayemane niki lho. Mbok nek kono jek rupa suket wutuh utawa wis lembut, tetep iku dihukumi najis. Oh, ndek ngriku amal maniwana pun utai mani ku fatahirun mongko dihukumi suci. Mani suci lho nggih. Mani kancane ana pira wingi? Sik sekedap. Mani terus madi terus wadi lek niki nggih dal mani madi wadi oyo nur papat nggih papat niki sing metu teko dalan siji niki lho maksude ngoten. Lah niki kabeh najis sing papat telu niki sing siji jenenge mani ora najis. Lek sampe ana fikih mani mbuh
Makanya ya masih madzhab papat ora mungkin kayak mani dihukumi najis. Lek sampai mani dihukumi najis, kula ben iso jumleger sakmene kayak najis kabeh. Lha gitu. Lah ngade kedadian teko ane piye le ngresiki. Wong wis kadung sakne kae gedene. Ngoten lho. Ampun. Tenan, masyaallah Gusti Allah iki masyaallah nikmat kita luar biasa. Coba dibayangin. Awake dhewe iki lho ngalor ngidul ki ya napa? Ngemut napa gendong gembol najis tapi awake dhewe ora dihukumi najis ngoten to. Lah sing digambal jero weteng ki apa? Bakale jenenge wila angine lho ngoten. Lah nggih masyaallah kaya ngoten niku lho makane awake dhewe sakjane makhluk ino tapi diluhurne karo Gusti Allah. Ini kita harus sadar betul. Apa to bedane awake dhewe karo toilet WC mlaku ya apa ya jajal to ngono kok iso adikang ngadi guna sapa sira sapa lali karo awake padahal WC ya Allah kaya ngoten niku lho temenan lek purun nyadari dugi ngriku insyaallah niku ati niku lembah manahe nggih tenan niku pun khilafan kali nulayani lima malikin ke Imam Malik ngoten wis lek Imam Malik memiliki perbedaan pendapat ngoten. Wa kadzal aniku kaya mengkono-mengkono mani, dihukumi kaya mani balghamu ghairi maidatin utawi riyae liyane weteng. Mirasin bayani saking sirah ausodrin utawa dodo. Niki maksudnya riya weteng intine mboten medal saking weteng. Cairan yang keluar bukan dari weteng. Nek gini kok dicontohne sirah karo dodo. Ngeten. Sirah jenengan kira-kira tahu teles mboten? Kena apa? Keringat. Lah ngoten niku ta? Ya untung pangeran ngatur keringete ya wis diatur sak mono volumene ya. Saumpama niku kayak bancar ngono ndakene metu kok dhuwur. Terus dodo barang lek nggih wis ajer napa iki wa maun lan banyu sailun kang milih min famin naimin saking cangkeme tiyang ingkang tilem ngoten oh iya aku muni ngono mesti lha wong Jawa pinter kok jenenge digawe padha-padha banyu metune teko dalane beda jenenge wis beda nggih to lek banyu metu teko mripat jenenge ilo metu teko irung jenenge lah metu teko napa teko cangkem delok dhisik ya ta lek kondisine ndak sadar dalam keadaan turu jenenge lek keadaan sadar metu teko jenenge lho ya ta lek raja ora ono ngono kuwi jajal to lek ora percaya ku lho ngoten rambuté mripat jenenge nah wis iki jenenge godhek dhuwure mripat mang alis nggih dodo kene simbar ngesore kono nggih ngisor nggih jempolan sikil lah beda panggan lho kesusu aku mending ngisor nggih sikil kono lho jempolan ngoten lho ngoten pun tekan ndi kono mang jan wis ngoten yo maksudnya bandara sepuan nemen lho nggih ngoten niku ngoten walau natban lan senajan to ana apa mau niku basin au aswara utawa kuning-kuning. Dadi banyu sing mili wong kang turu. Basin utawa kuning-kuning. Malai miata haqqaq selagine ora dadi nyata apa anau setune maun iku min maidatin saking weteng. Nah ngeten. Metune banyu sing mili teka napa? Teka cangkeme wong sing turu senajan to ambune basin badhet utawa warnane wis buyu, napa buyu niku? Ya antarane bening karo kuning ngono lho. Selagine ora nyata lek iku meng metune teka weteng, maka tidak dihukumi najis. Ngoten maksudnya. Lah piye carane awake ngerteni lek iku banyu iku metune guduk sing banyu weteng. Lek jenengan sare tilem turu nggih, maka
posisi si totok kula jenengan kuwi kudu posisine luwih dhuwur timbangane weteng. Turu longgo, jenengan turu longgo ngeten pas Jumatan. Set. Nggih, turu ngeten terus mili drewes kathik wis rada kuning-kuning banyune. Ngoten senajan to basin nggih ngapunten. Nggih mungkin mang ora sikatan wis rong dina mungkin ngoten. Lah sing kaya ngoten niku pas wong turu ngeten iki lah banyu sing mili nggih warnane kuning, ambune basin. Lah sing ambu sapa kuwi? Ya mbek menawa ambune nemen terus kancane sebelah iki mambu ngono lho mbek menawa ngoten. Niku terus tetes nang sarung pas ngoten. Lah sing sarung kenek banyu tetesane sing kaya ngoten wong turu lungguh ngene mung najis apa ora Bu sing ibu-ibu riyen? Najis mboten? Lah ya kono mang maksude iki. Najis mboten? Mboten. Karena posisi niki tutuk luwih dhuwur timbangane. Jenengan lek sare lek tilem apa nenek masjid ngapunten ingkang ana medhit harus pakai bantal. Nggawa bantal arep turu masjid, lek perlu kasur kemul sing ame nggo TV pisan. Lha masane napa ta? Karena lek turune jenenge bantal niku berarti posisi tutuk lisan niki luwih dhuwur timbangane weteng nalika ngiler kok tiba nang karpet enggak najis senajan to basin. Ngoten lho. Lah lek jenengan sare teng masjid ngeten, karpete masjid orang nggih bantal. Terus ngiler senajan to lirin jenengan bening ora enek warnane terus ora basin senajan to ngono. Tapi nang nggih bantal. Itu ya tak aku nyotol iku metune teko weteng krana dhuwur weteng. Ngoten. Maka itu hukumnya najis. Lah jenengan ngerti najis kok meneng ae takmir ora dikandani. Dosa jenengan, dosa sing terus-menerus. Tapi nek jenengan ngerti, Pak Tamir ngapunten kula wau tilem teng mriku lali rangga batal ngiler. Ya mending ngono. Nggih, takmire kudu cekatan nek ndi kudu ngono no. Terus dibunteri kapur putih. Tulisi awas. Saulan ora diresiki pangkat tulis. Ya ngoten. Dadi kedah ngoten. Nek jenengan ngapunten lek pas napa Ramadanan kan sering awake dhewe kadang itikaf teng masjid utawa kate persiapan apa kan teng masjid. Lah pas ngoten kadang sok ketileman. Lah jagane lek jenengan mboten kuat nyangga awak tilem maka nggih bantal. Ora murni bantal ya apa niki napa jenenge? Lengen dinten. Intine posisi niki kudu luwih dhuwur timbangane nggih. Apa meneh wis turune murep miring sami ora nggih bantal. Tetep dhuwur weteng. Ngoten, ngriku. Pun sedap. Ilam miman angin kejaba saking wong ubtulia kang den coba sapa man bi kelawan maun sailun banyu milimang anhu saking maun sailun wa ing kasuna senajan to akeh apa maun sail kecuali wong sing dicoba kena ujian termasuk wong sing lek ini kan ngomongin dhuwur to nggih lisan to enek wong sing nek ngesor sing kula menane ngarani salis beser niku lho. Jadi iki dicoba karo pangeran, bolak-balik ngandhapi cracrut-cracrut ngono lho. Padahal wis mari wudu kok crut lanjut. Lah carane kan dibungkus kresek nika. Kalau menane eling to, bungkus kresek. Eling kreseke apa eling sing dibungkus kresek? Nggih niki kan wis dhuwur, niki terus napa wong iki mancing ngilerane ngoten. Kan enek to? Nanti semrap to? Bocah ngileran senajan sampai wis napa? Wis balik bareng kadang sok ngileran. Tapi lek tuwek-tuwek biasa wis waras. Makane niku lek ngileran ngene berarti biyen ibuke napa niku? Ngidam ora keturutan ngono ah. Mbok ya ngono ki wong oleh muni tapi ya mbok nggih. Ngoten. Nggih. Pun nik telas wekdal. Oh, ya ora kerasa. Nggih pun niku nggih berarti terakhir miman ubtulia bihi fayufa anhu wa ing kasur. Ya. Padahal dereng enten sepalih niki. Nipun intine napa dalu nika piyambake ngebabne najis. Dadi paling ndak kita saged maklumi kondisi kaya ngoten. Wah, ya Allah kliwat adoh ampunan jame. Kali menit, 2 menit, 1 menit ae lek enten sing tanglet nggih, 1 menit ae. Nggih. Nggih.
bayi. Biasanya pun bayi ini sok-sok sakit pilek. Oh nggih. Biasanya pun naik anu kan belum sakit sisi. Nggih. Biasanya pun ibu pun ikan nyedot. Nggih. Oh nggih. Ini kan Najis napa mboten? Nggih, mboten. Baik nggih, baik bayi Joko Prawan tiang sepuh sing metu teko irung mboten dihukumi najis kecuali jelas luka utawa getih. Ngoten nggih. Dadi sing ibu nyedot umbele si bayi krana kan angel mesti disedot. Niku lek kula malah respect nyawang ibu sing kaya ngoten niku. Ya kudune ngono. Ngoten. Aku jijik. Baik gayamu dhewe kok jijik. Temenan niku mboten najis mangke, ngoten. Sing dibahas niki adalah sing barang sing teko njaba mlebet liwat tutuk nang weteng. Lek sing saking niki mboten. Kecuali mlebu lat kene terus mlebu nang waduk keselep metune lat irung. Lah niku durung najis. Lek sing muni sing umbel niku wau mboten. Baik bayi utawa bayi tuwek. Ngoten nggih. Kula ngomongne bayi karo bayi tuwek lek nyandak to. Tapi bayi tuwek aja bahas mang masalah sing dicucup arek mung lho ya. Ngoten. Mboten najis, ngoten. Setengah menit ibu-ibu wonten? Cekap nggih. Wis ndang cukup ae nggih wis. Cekap nggih dilanjutaken napa minggu yang akan datang ngoten teman-teman. Nggih pun Bapak Ibu jamaah sedaya mekaten ingkang saged kita bahas dalu menika. Mugi-mugi estu napa ingkang kita bahas kita kaji bersama tansah beto barokah lan manfaat dan dadosaken kula panjenengan dados salamatan fid dini wa dunya wal akhirah. Mekaten wonten kirang langkung ngapunten. Afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.